Gombalan orang ambil kayak goreng tak lari. Dikongkon cah-cah lho iki gelem apa ora ta? Ya gelem no lho. Sopo sing ora gelem iki? Cah-cah lek dikongkon. Heeh. Juga enggak? Iya toh. Gelem apa enggak sih? Ya gelem toh. Cah-cah. Awas kowe ya. Kon cah-cah. Endi iki? Ya, Kayak kene lho. Dikongkon aja. Cah-cah. Wes kene. Waduh, paketnya sarap tekan ya. Kiranya kau duit. Sekarang tak mesoni kayak mau jaluk lara ya. Nah, aku ngerti caranya. Rayu lah. Ya, tak juga sarapan. Tekan wis ngewangi mau tok nek gombalan. Nah, aku pasti ngelih iki, Tang. lah ki mau nesu karo aku ngono lho. Sing nesu sapa? Lho mau. Wis tondang dipangan. Engko lek kurang tak jikokne meneh. Jangan diracun iki. Loh, gek ndang, kok tak jikokne neh. Aku mbok racun nih. Ya, gek sing racun iki sapa? Lah aku iki bojoku kok iso tak racun lho. Wis ketang. Ya jajal kowe dhisik sing mangan. Lah kowe iki enggak percaya ta? Mbak iya lho. Iki kok ngeyel ta dadi wong iki, ha? Iya. Enggak ngapa-ngapa kan? Nah. Nek sing racun dhek ora kok racun. Dewi apa? Gak sangat racun itu siapa? Wong kok lebay. Enggak duit ya? Paketku keteko. Ya? Jaluk duit lho nik dadak drama barang lho iki.